Bu, Rene Mas. nggih. Gawa opo kowe? Niki metu oleh-oleh cinta saking Inggris Bu damel jenengan pinjang masak. Iyalah, matur nuwun juk ngrepoti Nggih ya. Bu ngrepoti lah. Namine mon oleh-oleh kok. Dados enten napa nggih Bu kok dadakan kula diutus mriki Ini ngeten iki? Mas, ke wis tak rembug karo keluarga, kok wetone samang karo anake nyong ora petuk. Napa mboten enten solusi sanes sing ngoten Bu? Amargi kula sampun tresno sangat marang putri jenengan. Amargi ini ku jan gemesi pukulan ngeten. Mbok nyuwun tulung Bu. Napa dipripun carane ngoten? Nggih. Wah, ora masalah kuwi tok Mas, madhepe omah barang ya ora Oh cukup. niku gampil Bu. Babagan niku kersane griya kula tak pancal. Lawange tak pindah ngalih napa ngidul saged niku, saged diatur lah. Oh, ora masalah kuwi Mas. Pun intine mawon, Ibu sak betaki napa? Hanya kayak pengen gledekan Oh, kowe nggih. tanggane karo Saged, Bu. papan. Menawi ngoten benjang tak betaki. Sik rodone menungso nggih. Oh, terus Pak.